dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen suminten edan tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang biru tatin. Oh iya. Mori putih tatin. Apa? Mori putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora njronis. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket no dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Ki sing kedua pamundutan saka Bapak Klik Ardanina. Ya. Sing ora iso rawuh bengi iki lumantar nawala panjenengane ora iso rawuh nanging apresiasi pementasan iki ana ing Kecamatan Grabak nyatane panjenengane nyuwun sekar podang kuning. Oh iya. Sing istiarto dening Bapak Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Ayo Mbak Elisa jumeneng monggo. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing sinden ra iso basa Jawa halus ya iki. Injih wonten dawuh menapa malimbak? Kelas 3 ajeng napa wonten dawuh napa? Ora kowe Kang Slupan demit ngendi kowe? Lah ora reti. Lah wong sing apik kowe saiki tak omongi to. Nganggo kebaya, nganggo sanggul, nganggo jarik iki sing apik ora begijikan kaya ngono kuwi. Madhep begijikan nopane? Begijikan ki polahmu ora temata ngono kuwi. Sikil wah cilaka aku malah bingung ya. Nggih sowan wonten mriki Grabak nggih. Grabak iki tribune Kutoarjo apa Purworejo? Aku dhewe ora ngerti. Iki napa Purworejo napa Kutoarjo, Pak? Hah? Kutoarjo. Oh, Kecamatan Kutoarjo. Kabupaten Purworejo. Nggih. Niki kathah salame niki saking Pak Kelik niku. Pak Kelik pun japri kalih kula. Wis ta? Nggih japri, Mbak Elisa mau ditransfer apa cash? Cash aja kasihan dalangnya, aku bilang gitu. Sik. Maksudnya kasihan dalangnya piye? Lah, mengko nek transfer, lah berarti aku kan ngelangkai Pak Dalang. Bener ah? Lho nek kowe arep gelem nglangkai ra masalah. Lah, makanya aku kan ra ngelangkai. Iya. Sebagai anak buah yang baik ya. Nah, aku ngomong bosku adalah Pak Dalang Seno Nugroho yang agung. Nah, monggo Pak Kes mawon mengke via Pak Dalang. Terus neng nggon Japri piro? Neng nggon Japri. Ya mau ngomong arep transfer apa kes mawon via Pak Dalang. Wah, saya sangat hormat sekali pada Pak Dalang yang agung yang sangat ngono lho. Saya kowe Pak Klik ngendi komunikas to? Iya tak ngomongin njaluke transfer tapi ra tak nei nomorku ne. Ning dhek maringi cash iki mau. Ning nggon Japri iki mau ana nominale berapa cash? Kok kowe takon nominal barang? Oh, tak cocoke karo kene. Lah ra diomongi nominal. Aku iki ra percaya karo kowe. Engko nek piye to iki ne? Engko nek kowe njaluk luwe, Beh, upama nang kene ngekeki 200 terus cashnya 500, aku tombok 300. Oh, aku ikhlas sesuk tinggo jajan bareng gak dhewe arep ning Jakarta to. Ah, nggo jajan bareng wae penak to. Cocok. Nah, ngono lho. Tenang, sesuk kan ade lunga bareng-bareng. Nek ngono tak lumpukke saiki. Sesuk nggo jajan. Sesuk isih mandek pom barang. Nek nguyo kudu mbayar ya ora. Nah, aku disimpen Pak Bos wae. Ora nek nguyo dhewe-dhewe wong nganggo le duyuhke nggo alate dhewe-dhewe kok. Aku kon bayari. Lah wis resi
Iko dadi Wes. pengarep Ah, iya. bedake dadi pengarep ki gampang yo. Angel ya Dadi Pak. pengarep ki angel. Yo, pokoke Iki sis. ana salame ora mung Pak Geli, Pak Bambang sapa ya siki Pak Gilai. sing nanggap sesuk tanggal 4 Januari dari Pak Bambang Suparno Jakarta. Salam untuk semua masyarakat Purworejo. Iya. Itu yang nanggap besok Oh, kuwi tanggal sesuk 4 di neng Jakarta. Neng Sunter. Iya. Oh, Jakarta. Sama dari Pak Ranto. Pak Ranto itu dari DPUPR Kabupaten Purworejo. Itu juga nggak bisa hadir. Wah, iki kok do klitih nomorku kok ngendi ya Pak? Aku ki bingung loh. Oh, Kok artis. duwe nomorku loh Pak. Ora apa-apa. Ah, mesti iki tetep biangke roke Pak Seno iki. Ya ora. Kowe wis bar nyanjung dalang kok saiki. Dalang tok unekke biangane, biang kira. Ora ngajar ya, podang kuning. Nggih. Ngopo kowe ndelok-ndelokke wis neng sak kabeh kok tok teliti. Pengen nanti nggih. Pak niki bawane boten pudang kuning nggih, spesial Hari Kesaktian Pancasila ini ada dari Ki Sandi Nomo. Nah, ini dikasih dari Pak Purwadi. Suruh menyanyikan ini Dandang Gulo khusus Kesaktian Pancasila. Siap, sip no. Ya. Pancen cerdas bocah iki. Heeh. Sun lelimbang Sun lelimbang Pancasila iki terus wiwit nguni dasaring negara dasaring negara nunggal misah lelimane nyembah yang maha luhur neno tresno nalu rining sami neno nyawiji nuswantara sareng rakyat tipun lelo adil rata sak negara yeku panca sila kang sanyata sekti neno jaganan salaminyo pancen sinden-sindenku ki mendunia lho no. Ya, ki ya ana kisah ki. apa Pak? Sudah jelas ditransfer saka Abu Dhabi. Wais. Oh iya, Uni Emirat Arab kagem Uni Bu Emirat. Prastiwi supados nyekar liwung. Lho, Weh, penggemar canggih. Abu Dhabi we gelem transfer. Ya. Untuk Bu Prastiwi, Bu piro Prastiwi. ayo piro? Iki lho mripate. Piro? Wah, akeh nek iki ne. Bu, tak sekseni 1 juta, Bu. Mengko nek mesuda berarti dalange sing klerune. Bu Prastiwi. Wah, wis marahi tekor saiki. Iki lho tulisane ngisor iki lho. Dipun aturaken Pundi? Bu Prastiwi 500.000, Pak Seno 500.000. Oh, iya Pak Seno 500.000. Aku sing mayang nek ora ana wayang padha arep nyinden ning lapangan ijen kae. Ya Mas. Yo Mas kan Mulane ditele-tele. kuwi. Yo, podang kuning sa. Wis
esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang klayang-klayang tak sawang mencok ing ngepang kekencangan taindi saka kantawan sarwi ngoceh dhewe ngalih kencokan elakae tak suwon bocah ngicih podang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal hatiku kegiwang liyan yen si podang anduto Nangget. ora mendutiku nang saya Hae. Yo. Hey. Yo. Yo. Ambiar. Masuk. Ning omah wis ora krasana uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk nganti wengi eman-eman yen nganti yo kang nyawang yang tak sawang mencok ing ngepang kekencangan taindi saka kantawan sarwi ngoceh dhewe kalih elakae tak suwon bocah ngicih nek agawe pikirku Etireng tak sawang katon manise ipo bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal ati kegiwang liyan jangan tutup hati keberangan ora mendutiku kan saya terus kasane ning suntik katutup matur sembah nuwun nggih padang kuning sampun mangke menawi malih nggih matur Pak Seno nggih ampun lali sawerane nggih Iya. Ki jane mbiyen arep takon dodol obat ning pasar kae lho, Nok. Iya. Wong diate bola-bali tak ajari ning omah takon aso. Sabar, pacar kowe iki. Batu mo bat tinggi batu roek. Marai angel kandan-kandanane ya wis ben ra apa-apa. Ning ki mau wis memberi sinyal bagus karo aku, Nok. Iya. Dheweke biasane sinden kuwi anggere ana saweran jaluki. Oh. Neng Elisa mau, udah ini buat Pak Seno aja, besok buat makan sama-sama.
Aja ora ujar ora kaur pokoke neng apa kae jenenge kae? Sing grame dhewe-dhewe kae ngendi? Pelem apa? Pelem rest area. Iya. Dadi le mangan ning omahku. Oh iya. Wis ora apa-apa. Ah omahku dusune jenenge Pelem Sewu kok. Ah iya. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya, iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori Putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora njrono. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesinggal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aketno dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh, Nek Mas. lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lagi. Ha iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul, iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kowe ming ora tekan ming disaine. Kok cerewet. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol wiyagaku gebeles pipit. Andekno sak muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki? Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene cike. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing Aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. ya engko aku arep bupras nang. Ayo kowe gawang kono, terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Ha ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge, kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik, akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kampe. Wah, kene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris, Mbuk, laris.
laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah samene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lha. Aku kira rasa masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantonge apa ya sedeng ngono ki. Ya. Apa? Nyingkar nyingkur. Nganggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke, kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50 ditotal 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. tak ditambahke 100. ayo nya tambahan. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mbok 50, mbok 50 aku kok ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen Wis mata. ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji kowe. Angel belane angel. Oh ben ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Oh iya. Ayo wis kok Ya, aja. adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa. Wis tak tuku jaket. Tunggu jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Ngancani apa? Ah, Ngelegani sing do ae mau lho. ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono ae wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho, le Aja budek kok. Ora masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Ah kok cetha jelas Nggak bisa. basa Oh, basa iya. Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo Mulutnya. karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tane Nyingkar nyingkar nyingkur lingsem yen keh mutan lelampahan kang ngandel ora. napa Dirampungke sik. Tak dudui engko. neh teles Wis lha weh. lah didudui Didudui iki maksudnya tak kasih tahu. kasih tahu Lelampan coba. saiki wae Ya nya. Intine ya. Aku nek karo Presiden Piyoga transparan. Pira iki transferane? kok aku ora uruh ya 6 6 dengkulmu mlocot. Nambah-nambahi semenengane sing iki. ngendi lho Iki lho. oh kuwi 3 3 juta Nah, ngisore diwaca sik.
Apa? Sugeng dalu Pak Sena nyuwun gending Sriuning 1 juta kagem Pak Sena sinden songo Rp 200.000. Per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oke meng takon nggo seksi kok men sinjen ngerti. Maca nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Nek tak entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng ndek mripate kok larang banget to. Lah jenengan Meng kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urik banget mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku dadi dalang piye? Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Oh malah banter lho. Aku iso. Wah, wong wedok ki ora ana gandelane bas kok. Ngene. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener lelinggo, celeng. Ngapa kuwi? Ayo mbuh. Sikile kena kejepit. Ayo. Sok-sok cek ngono ki ana suarane, cek turuk. Apa Cek iki? turuk ngono kuwi. Kok totok Seneng banget. pernah aku mayang ndak di indik saka kono lho. Jelas aku ndelok yakin. Delok apa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mburi kelir. Heeh, sangu utrek. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Nggo utrek ngono. Ngawur. Uthik ndure tak nei gul. Apa? Wis gek terus ki. Kayak apa? Rasa tok genahke to. Kayak apa mau? Aja takon kae cah edan-edan kok. Apa? Ora apa-apa. Dalange. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ingku buk asmara ya nenone nano monggo ya yen liwat aku kelingan kubuk kae biar tak koleren ning iya piye yo nasibmu? Sindene saka ngomah sih. sinden saka ngomah piye Lah iki Iya. tenan no
apa Pak niku? Durung, makane Durung. iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan aja nganti nyengsarake karo masyarakat. Iya. Nggih, Oke lho kaya kowe iki le nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok Tekan nganti esuk. dibatasi tekan jam lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibe kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya, pancen ya bener ngono. Yo, teruske. Ki ya termasuk kekhawatiranku no karo sinden-sinden kuwi ya. Iya. Lah iki to nyebut gawe bengi e. Ayo kuwi. Mula Besok jenengan usul nggih. tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Ya. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nek dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek dicekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngandel ora. Lagi rasan-rasane kapolseke wis klicah-klithih. Wis senengane ora. Ayo gak wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita, tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah ya di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kae jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Monggo, ya. Awas. Lah kuntak tandutang. Oh. Iya iya. Yo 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 yo. Ayo. Matur sembah nuwun. Lho kok